يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwal alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh, mboten aktif. Billaili ing dalam waktu bengi. Allah itu zat sing tidak mengaktifkan kamu billaili, maksudnya mboten ada aktivitas begitu. Yabidu tegese nyekeli sapa Allah arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu. Wa alamulan pirsa sapa Allah ma ing perkara jarah tum kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh binahari ing dalem wektu rino. Tummayab atukum fihi mongko nuli nangekno to bangkitno sapa Allah kum ing sira kabeh ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem wektu rino. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Terus iso tangi duwe karep meneh. Tujuane liyukdo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liyukdo supaya den sampekno atau den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu gitu. Apa ajalun apa ajal musamman kang den tetepno. Wa ta ajalun musamma iku ajalul hayati iku ajal urip, maksudnya batas akhir urip. Suma ilaihi mongko nuli maring apa marji hukum tibali sira kabeh bil ba'si iklan pak. Suma yunabu hukum mongko nuli nyritana sapa apa hukum ing sira kabeh. Bima perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Fayujazikum mongko mal sapa apa hukum ing sira kabeh bi iklan. Pun niki kula terangaken dadi bismillah niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah niku turu. Nggih, wa min ayatihi manamukum billaili napa? Wan nahar. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar. Yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepengin ngadeg ya ngadeg, kepengin lungguh nggih lungguh, kepengin mangan nggih mangan, kepengin ngalor nggih ngalor, kepengin ngidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepen sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe, mergo melek. Lah saiki kira turu sing karep tangi to. Sebab iku turu termasuk peristiwa sing dianggap termasuk kebesarannya ayat Allah wa min ayatihi manamukum napa? Billaili wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya irodah, enggak duwe karep. Nyatane tani, berarti manusia total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikob di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati qadu alihal mauta wa yursilul ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil, tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tani. Jadi kalau bandani malah ini. Wingi-wingi kalau matur saat wong kafir ku aneh-aneh jaluk ayat sing aneh-aneh kayak Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku tidak diterima Allah karena untuk bukti anane baat. Iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Jadi ku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tani. Oh, terus. Niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat.
Ini rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lugah saiki mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane boten mati tenan. Terus sumayat atukum fihi liyuqdu ajalum. Lah niku terus jadi perdebatane ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Nggih. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawaffika ini geleng-geleng sitok. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafat itu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruwara tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafi'uka ilai. Aku iku nurono kowe apa mate kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesias, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebab Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara wong Islam turune iku mateni wayak tulul khindir wayak sirus solid ning ngene hadis-hadis sokha iku mateni celeng, babi lan napa merusak napa salib. Ampun terus dadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara wong Yahudi dipateni, cara wong Islam diangkat. Tapi mari dadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa-apa ning langit. Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita kita. Akhirnya banyak ulama Al-Azhar sing kekinian meyakini wa rafi'uka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rafa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Bener sampeyan iki dolanan ilmu lughat. Karena kata rafa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit fisikil. Ini bedaan tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit fisikil apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warafi'uka ilayya itu artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mukhal yang amat-amat, misalnya yang terlalu misalnya sak jiwa saatnya diangkat lah. Sebenarnya mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kaya Isa munggah ning langit. Jadi bekas-bekas ning bulan dari kuburane Sayyidina Rasulullah ngali orang Syiah. Ini kumulane kula niku pun kula hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kula hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit tak fisike. Tapi ketika dimintai bertanggung jawab secara ilmu lugah dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warafi'uka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rafa'a yarfa'u rif'atan itu sering terkait non materi. Kayak yarfa'illahul ladzina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan, karena piye dia harus dinyatakan gila. Wih langit diangkat ning langit buntis pokoknya walhasil aja sampai ana keputusan nek iki kuburane Isa. Paham ya? Baru fika ini ya. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafar. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat jati wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati
bunuh, wa ma qataluhu wa ma sholabuhu walakin subbiha. Tapi terusannya ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Lan aku gawe pengikut tem Isa iku sak ndure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing mung rutinitas tok nulis. Akhire nulis pengikut Isa iku Nasrani. Mergo nabi niku Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno musyrik. Rata-rata sampeyan delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contone iku wong Yahudi yo sugih-sugih. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nazi bener. Tahu Hitler iku luwih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantai. Akhirnya polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Lha niku kula cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artine iso nuron wis. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nek sampeyan ana Mesia Isa iku turun Imam Mahdi turun. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksud Kanjeng Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Iso wae jenenge Mustofa tapi fungsine Mahdi. Iso wae jenenge Ruhin fungsine ora sing meyakini fungsine. Lah akhire akeh sing ngaku nabi. Lah iku perkara. Lha ndek iki wancana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musaddaq niku keyakinane ngoten karena ada Mesia. Mesia itu ya Musaddaq sing ngaku napa? Nabi. Nah. Lha kula mulane wingi ngomong mbek Romanto. Kancamu sing bidol-bidol sing sering sufi ku kandhani. Agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Mare tak ulang fikih ya gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Mirza sampai Musaddaq sampai Ilya Aminuddin Bamalillah sing ketemu Jibril macam-macam terus sampai perdebatan mereka Mu'tabarat Tijani mergo jare nggawa mandat nure Kanjeng iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustaqrah iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaile artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Mulane kula bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi ya subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa napa? Wis tetep mergo liyane ku mau teori tok. Nah jangan-jangan dia bener. Imam Mahdi wong jenenge Mahdiyun Hadayah di Hidayatan Mahdiyan itu sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhirnya mulai Ahmad Ghulam bin Mirza jadi nabi mulai dhisik ya wae. Nanti sumber Jawa, pakai ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Kan sampai delok perdebatan Thariqah Tijani tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika mbutet Kyai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu diantara poin yang ditentang itu ketika diantara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Nah, penggemar Abdul Qadir kan gak terima kan? Itu perdebatan lu. Mus perdebatan alam gaib sing debat kok wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debatno, ora tau mukataba, ora tau ma'rifat. Wong gendo-gendo bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini beber. Ajarannya betul-betul kalau wong oleh ngawini apa? Ide. Wah itu didandani. Jadi masalah itu tadi, masalah Quran itu diturunkan itu lughatan, ada unsur lughatnya. Lalu lughat itu wong terus fantasi dhewe. Kalau ingin ngaji tafsir teng santri kula tak cerita. Ulama ya agak ono sing pakar, ono sing alim tapi ora pakar. Ya ono sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Akhirnya masalah itu macam. Contoh gampang ngeten. Musa Samiri itu mitosnya kan
Fakobat tu kop tu dan kola makot bukaya samiri kola basur tu bima lam yabsuru bihi fakobat tu kop datam min asari rasul fanabat tuha wa kadzalika sawarat li. Cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak kelacake Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran. Tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno iku didakok ning napa patung sapi. Sapi ini iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten itu diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Bahkan sebagian tafsir darane ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufasir sing era-era rasional kaya golongane Rosi Jalal. Lalu kuwar iku perkarane iku desain patunge iku. Iku cangkeme mangap. Terus dubure bukaan. Jadi kena angin nyuwak. Terus kok dureng kan. Jadi itu ya. Mata nembang ana kedur kena sebarang-barang ceder. Olane ke mufasir kok ulama rasional iku kok gak serem. Mergo fantasine iku kurang. Dugale saltot nafsiri warasu kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning langit. Karena ndak ada bahasa rafa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kene apa sing artinya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warasu kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal saltot nate rektor Al-Azhar. Iku kitab-kitabe cara berpikir begitu. Lah jare ulama sing bantah, pokoke jumhur ulama ra koyo kuwe. Repot kan amun pokoke. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting, pokoknya penting. Mau saya mikir edan badhe edan kan. Masalah-masalah ngoten niku mau dadekno ruang. Itu gale mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Mergo kulo nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafat berpendapat Nabi Khidir udah urip. Jadi rogen jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa. Wah, ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Ngomong wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga Sidogiri. Wah, Gus. Niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet digawa-gawa ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Iya, gawa ning kapal perahu nganti mati ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi Khidir gawa iwak wis mati. Nak kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini tentu masalah agama, masalah yang harus kita imani. Tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorihan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab Jarh wa Ta'dil. Itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan. Ini disebut cerita Israeli. Di kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorihan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorihan itu bubune wis kakean. Bubune napa mun kakek? Wis nemen kakean, tiap kiai di versi dhewe-dhewe. Jadi toreko ibu tabar dhewe dari mlebu swarga. Ya mbok turuti kabeh. Nah, itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna, terus analisisnya itu lughawi, wis ruwet. Angger analisisnya lughawi wis ruwet. Kados wa wallazi yatawafakum bandingane Isa disebut napa ini mutawaf. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus ono sing istilah qolal ulama, qola ba'duhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail. Qola ba'duhum ya pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran, hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah.
Lho ini penting kula aturaken. Selama ini santri salaf itu kelemahannya gitu. Asal ana cerita iku ning kitab diimani. Padahal iso wae qala badul ulama atau qala ulama. Kan tidak ada jaminan tuh ada shorihan minal Quran. Dan Nabi Khidir cek urip nganti kiamat kan nggak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tastati alaihi sabr. Ya hanya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir, semua macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wis enggak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti qala ulama atau qala ba'du sufia, qala ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atayna wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna apa? Orangnya itu begini. Ini pulau cerita, kados masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi ku jadi mitos. Mitosnya kebablasan ngati wong abangan lah melok-melok ketularan mitos iku. Iku sing disebut mitos Ratu Adil. Ana sing yakini Ratu Adil yo Megawati. Itu kan terserempet. Ya, nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling apik, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil yo padha-padha milih Mega milih Dian Sastro. Malah edan kabeh. Ora seneng barat milih Madura wae ben barat lho. Lho tenan, fenomena kaya Ahmad Musaddiq ini lepas dari teori konspirasi loh. Itu kan urusannya intelijen yang teori konspirasi. Ini murni yang dari teori ideologi lagi, tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdiyah, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak. Karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias. Itu Ratu apa? Tapi wong alim sapa sing wani dujono ana Quran hadis. Kulo apal Quran mulai cilik, apal Bukhari, Muslim, roh. Kulo enggak ngerti lah. Misalnya tenan ana hadis kok paling gak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti ana nate ning Quran. Wong Nabi Muhammad ngendikan yanzilu Isa hakaman muksiton. Nah sebenarnya Isa itu turun hakaman muksiton. Yaiku napa yaqtulu khinzir wa yaksirus salih. Wa yadul jizya. Ra asli redaksi hadis sahih ngono tok. Isa itu ben turun. Posisine iku ngukumi kelawan keadilan. Wa yaksirus salim menghancurkan salib. Wa yaqtulu khinzir wa yadul jizya. Sampeyan delok nang hadis sahih itu ngoten. Semua anak kiai-kiai itu tambah ketemu Dajjal. Bariku duel menang Isa. Kayak film coba tembok. Itu kan ora karu-karuan es ngono. Dajjal ben fantasi ben Isa tawangan hebat. Dajjal dibuburi. Dajjal wong iki kok rasa. Kupinge kena gutu wong. Saking gede. Ya wis semono pas duel mbek Isa kalah. Ora lama sing gawe fantasi lu ekstrem. Nah, iku ora pati jodoh jotosan barang. Pas Dajjal ketemu Isa itu fadha bakama yazubul milku fil makraf tok wis hancur. Ini luwih hebat sing ngerti iki to. Ora usah jodosan wis hancur. Lho iki kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan qala ba'duhum. Jangan-jangan ba'du misalnya wong alim-alim tak Mustofa taruh kena repot. Lho niki tenan niku lho. Lah kebetulan sekolah badu niku merasuki pikirane wong sing setengah roh agama, duwe fantasi dhewe. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan ra dhewe gliyeng-gliyeng roh padang-padang dari Jibril. Repot. Nemane saiki wong geman to melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fikih roh Quran hadis ora sampe melok Imam Mahdi ana apa ora jabe wae. Kulo wis sering takoki. Lah nek ngono iku, terus jenengan Imam Mahdi maksud tem takok iki ya. Ya ben roh ora ngarah ben roh ben urip nganti pareke dina nyama. Lah nek jenengan kan tiyang alim nak menoro, aku dhewe ora roh dhewe. Aku ya dari jeneng kitab sing dari badu menepun tak badu ora tau ono sing jelas. Jadi paham ya, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya.
Kalau pola ba'duhum itu level sehingga tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih usul fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorihan Al-Quran wa Sunnah itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musmaleh juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru badin ulama. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya rumangsane angger kola ba'duhum itu ya sakral, ya harus di benro sama. Jadi sebetulnya itu ada panduannya. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang masjid dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori sing kola ba'duhum. Kita ini memang kalau ada hadisnya hanya gitu, dok. Nabi itu hanya ngendikan gitu, dok. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lah lucune ini wong sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah ya de mitos dhewe sampeyan negara iku makmur nak wis tekan Ratu Mahdi. Ratu Mahdi ku sapa meneh? Memareni iki, pokoke percaya sing jelas-jelas iku mareni. Pokoke percaya nak bahwa innal ladzina amanu wa amilus sholihat mesti suwar. Lah aku wis amanu ta urung, wis amilus sholihat ta urung. Nah sing medhit-medhit ya maca wa mimma razaqnahum yunfikun. Aku sing fikun ta ora, ora wis kok repot bakat nawa Imam. Nah, akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula iki urip dari bapak zaman bapak kekuatan yang aku ngerti. Tapi ya lokal lah. Dulu kula isih eling alit kula niku menangi omah-omah digeruduki can nom-nom mergo jare wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede liwat media. Mulai liamil amalilan wa manidin niku sing Roh Kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi karena itu kemarin di Sigir di Metro TV itu ketika diwawancarai penulis tengok. Di wong Islam diyakinkan be Quran, wong Kristen diyakinkan be tahu. Itu tadi karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Itu misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong kan dipantasi dewe-dewe. Penggemar Ruhin ya darani ku Ruhin, penggemar Mustafa iku Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah ya. Darani Nabi Tawali kan untung, kan ada menengah ya. Wah, itu berkembang. Bencana macam terus delik ning Gunung Bogoran macam tawangane entuk wahyu. Itu kan urusan macam. Urusan macam-macam tuh kalau ana kiai wis rapati juga pinggir kali. Jangan itu gare mustajab kan. Tapi nak omahe ana TV ne tawangane ora iwan urusan macam-macam, hakikate Allah biasa sing pirsa. Cuma cara pencitraan sawangane sing ning kene iku macam, sing ning kene ora macam. Akhire sing ngaku nabi yo sotek yo diliane ya ning gunung ning pinggir Bogor. Itu tadi ya kula baleni malih. Redaksi-redaksi di Quran. Mulane ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang sing menguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Jadi riskan. Jadi kudu pahami, jadi ya tawafakum ya sama tani berso bahwa ya tawafakum itu ndak harus artinya mati. Kau ayat iki wa walladzi ya tawafakum. Lah kalau kata ya tawafakum ndak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika wa rafiuka ilayya ya ora mesti artinya mati. Dan itu yang dianut saltut Rektor Al-Azhariyah. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nak iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma soal bentuke nganti ngangkat ning langit iku apa? Allah. Amin. Jadi iku penting kula terangaken. Terus bahwa qa'iru fawqa ibadi wa yursilu 'alaikum hafaza. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffat rusuluna wa hum la yafarritun. Sumaruddu ila wahi maulahumul haq ala lahul hukmu wa huwa asrul hasib. Sumaruddu mongko nuli den balekno sapa ngakeh il khalqu tegese masuk ila wahi maring Allah. Maulahu tegese napa wae? Zat maulahu tegese bendarane al khalqu. Seperti wa wa ta'awwal al-qadir iku dat sing nguasani. Mustaqlian tegese ingkang nguasai fauqa ibadi sak dhuwure kawulane Allah.
Wa irsilu lan ngutus sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh hafadzatan ing malaikat hafadzah sing tukang pencatat. Malaikat tegese malaikat tuksi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-amal sira kabeh. Hatta idza jaa sigona likane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh apa almautu kematian. Tawaffat rusuluna mongko mateni ing ahad wa fikira asin tawaffa sapa rusuluna pira-pira utusan kita il malaikat tegese malaikat almuwakkaluna kang den pasrai kabeh. Bikop bil arwah kelawan njupuk pira-pira. Wa halite malaikat lahi fatitu ora pepeka sapa malaikat. Ayu kasiruna tikse pepeka sapa malaikat fima ing dalam perkara yumaruna kang den perintah sapa malaikat iklan. Sumarudu mongko nuli den balekna sapa makhluk ayil khalqu tikse makhluk. Ila wa himarek Allah maulahum bendarane khalqu maliki tegese bendarane khalqu. Al haqqi ingkang hak. Maksudnya sing wujud tenan. Aisabiti. Itu gale kok ngeten iki. Sumarudu ila Allah. Terus manusa dibalekno ning Allah. Apa artine diparakno langit? Artinya wong nek mati iku istilahé sumarudu ila. Lah padha nek isa ya Islam wa rabbuka ilahi. Apa ilaya maring ingsun apa terus artine ning langit. Mulane salto tu mati-matian berpendapat pokoknya yang penting aja meyakini nak Isa iku mati Lah tentang Imam Mahdi kayak ngoten. Kita ini harus yakin bahwa sampai akhir zaman lah itu selalu ana wong sing ngurip-ngurip agamane Allah titik. Mergo sing ana resmine hadis sahih la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq hatta ta'tiyahumus sah. Iku sing resmi ana hadis sahih. Selalu ada sekelompok umatku sing zahirina alal haq sampai dina kiamat. Jakarta es kota edan. FPI golek pengaruh ya cek gampang. Jakarta kota edan juga masjid ya akeh sing tahlilan ya. Mergo nase kanjeng Nabi masuk kondisi piye wae la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal. Soal bentuke iku piye macam-macam. Ono NU Muhammadiyah Jamaah Tabligh macam-macam bu PKS bu P3 buah bu PKN wis bentuke macam sing liwat partai dari sing penting undang-undangnya untungno Islam. Jadi perjuangan kita ning parlemen lewat rancangan undang-undang. Jare kiai ora kok istiqomah mulan. Sing jare pedagang mau Islam ben juga nek sugih terhormat sebuah kon wong teorine mung piye. Sing penting nek niate apik ku termasuk la tazalu qaifatan min ummati zahirina napa? Lah sing Imam Mahdi ne piye? Agama ra wajib ngomong Islam ngerti hakikate Mahdi. Lha iku sing penting sampean harus punya kaidah usul fikih yang baik. Jadi kesalahan umat Islam terutama sing ning pondok-pondok salaf, barang sing misteri ku diimani. Sementara ning mukadimah kitab diterangno barang-barang ngono iku agama ora wajibno kita roh detek. Kita ora diwajibno mau iman bedawe nabi nek akhir zaman ana Isa. Tapi nabi ora wajibno roh detek. Imam Mahdi piye ya nabi ora wajibno roh detek. Tapi gara-gara rono detail terus mengandung hal sing fantasi lah, wong fantasi dhewe. Akhirnya sing aku nabi pirang. Nah, wis tak karu-karuan ampun ngoten mboten karu-karuan. Ala ini ngalawi tetap kedhi Allah al-hukmu te hukum ail qada tegese keputusan an-nafidu ingkang langsung fihim ing dalam al-qalb. Wa wa halate apa iku asraul hasibin iku zat sing banget cepete ngisap. Yu hasibu sing ngisap sapa Allah al-khalqa ing makhluk kullu miskabehane khalqu. Fi qadri nisfi nahar. Ing dalam kadar separuh niri min ayamid dunya saking pira-pira dina dunya. Li hadisin krana hadis bidai kakelan mengkono-mengkono kabeh. Nah niki malih kula terangno. Qadronis fi nahar min ayamid dunya. Niki rungaken. Ibnu Abbas itu pernah ditanya. Sedina niku pinten ya Ibnu Abbas ya Abu Abdillah. Sedina aku ra roh. Sedina ku pira ra? Kabeh zaman sahabat ditakoki sedina pira ora roh. Saiki wong wani lancang nentokno satu Sawal nganti pirang-pirang. Lha nggih kula saya punya banyak fakta sejarah. Wong nak sing hafal Quran ngalim, kados kula niku ra wani roh sedina ora roh. Saya punya banyak tarikh bahwa mulai dhisik zaman Nabi Adam sampai saiki misteri dina ora tau terjawab. Kowe roh dina?
Ora ben ora. Dina iku resmi dawuh apa wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Pernah dina iku dinyatakno sedina cara pangeran ka'alfi sanatin padha bae 1000 tahun. Mulane pakar-pakar sing meyakini bumi ku lahir sekian juta tahun ya ana sing percaya nganggo dalil mergo yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma. Tapi ana ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 apa? Sitok dari 1000 tahun, sitok 50. Berapa ditakoki? Fakil fabika lihi ta'ala wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin ma ta'udun. Dari berapa ya? Ya hanya kama yaqulu huwa. Ya dina iku kaya sing dikersakno Allah. Wa fi ayatin ukhra ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50. Ya ada yang akhir. Ya kama ya kulo iku ana meneh sing kaya sing dikersakno. Lah itu pancen pinter. Ya ana dhewe tapi persisé kaya sing dikersakno. Apa wis kuwi to artine kaya sing dikersakno. Lho tapi menjadi pengetahuan ilmiah. Lho niki kula cerita. Kula wingi ngaji, Bani Israil iku pinter-pintere wong. Nganti saiki jenenge Israil wong pinter. Nabi Musa niki gara-gara niki dino. Nabi Musa niku janji ning Bani Israil. Nak umat Bani Israil wis diselametno saka Firaun, Musa dikei hadiah Taurat. Ya Musa pamit. Aku ape napa Taurat ning Turi Sina. Pirang dina ya Nabi Allah ya kalih apa 30. Dina. Bareng wis 20 dina wong Bani Israil nyangka wis 30 dina. Lah, Bani Israil akhirnya imane pas-pasan. Nah, Musa duwe-duwe wong. Jare 30 dina mulai ora mulai. Mergo Bani Israil keliru ngitung, 2 dina diitung sedina diitung 2 dina. Ya tak warai ilmu kelas tinggi kan. Masalah dina itu panjang lan udah menyalahno ahli kitab. Iku asal sulit panjang tuwek. Perkara dina bingung pas umure tuwek. Akhirnya Musa Samiri manfaatkan kesempatan itu. Pas wong Bani Israil. Jadi 20 dina ditinggal Nabi Musa wong Israil cek waras. Ijek urung nyembah anak sapi pet. Bareng mulai mamang. Jebule Musa bodoni to. Jare 30 dina mulai jebule ra mulaimu. Padahal lagi 20. Musa Samiri pintar. Walhasil gawe patung peden. Peras ra mulai. Dekne bingung golek pengiran. Mau ada rawani mulang ketemu, cek mubang-mubang ning gunung Turi. Panjen Musa itu kabeh itu, wong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Lha iku bareng gawe sapi pedet dadi jasad dan ijlal lahu wa qala hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Pangerane ning kene malah digoleki. Jenenge hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Musa lali, maksudnya Musa mulai sebab dekne golek pangeran rong ketemu aja cabu entung pangeran ning kene digoleki ning gunung. Wah, akhire wong gane Musa Samiri. Kok dianggap Musa nyulayani jan. Lah saiki sampean tak takon, kenek apa Bani Israil kok ngitung sedina iku 2 dina. Sehingga Musa dianggap nyulayani. Mergo nek wis 20 dina, sedina diitung 2 dina, artine Musa nyulayani 10 dina. Mergo 30 dina iku cek ditoleransi, mergo sesuai jan. Lah nek diitung 40 dina berarti nyulayani ini 10 dina. Sama saya tak bedheki. Dina iku cara ahli hisab lah iku tarife iku 24 jam. Iku mesti nyolong. 24 jam mbok hitung kondi. Nak dina akad itu cara agama mulai tulu samsi. Engko entake dina akad mulai guru samsi, rak setengah dina. Berarti orang sedina penuh dong 24 jam mau mulai tulu samsi sampai urut. Ya ora anak ngono ya tulu samsi sampai tulu samsi meneh. Lho nek ngono mangan senen no. Mangan senen to. Ya padha cari hitungan Masehi ya padha. Mulai jam 12 bengi malam Senin iku wis Senin. Lah tapi engko balik pas jam 11 bengi. Mangan dina berikutnya napa mboten? Intine sedina iku mestine gak 24 jam, aku ben ramangan dina liya 24 jam. Itu tidak ora kepengen tak makan jam. Ora mangan dina liya 24
Selama 24 jam tetep mangan dina liya. Nggih mboten. Selama 24 jam mesti mangan dina liya. Kowe nak narik isi dina, sewengi ku mulai apa? Misalnya Ahad telu samsi. Saiki melok Senin apa melok Ahad? Saiki lho jam saiki. Melok Ahad, cara apa? Cara Masehi kan? Tapi zaman diberi malam Ahad jam 12 bengi. Wong srengenge ngene ngurung turun. Mbok entekno tekem tetep sedina mangan rong dina. Mbok wolak-walik tekem sedina tetep gasak. Rong dina. Asal tarife pasti kerja gasak. Lah mulane gara-gara putaran puluhan tahun, ratusan tahun dina Jumat itu tau ilang. Wala enggak lho niku tak kados kok. Mulane kanjeng Nabi ngendikan wong-wong umat dhisik kelangan dina Jumat. Sing metokno aku jenenge Nabi. Mergo mulai dhisik polemik dina ora tau jelas, nganti saiki ora jelas. Mulane kok saiki lho melok dina apa? Melok srengenge dina apa? Nek hitungane samsiah saiki lho. Melok srengenge sing apa? Mestine kan ijek melok srengenge Ahad to. Mergo engko Ahad, engko Senin lagi dimulai kok tulus Sam. Tapi kan saiki malam Senin kan. Berarti Senin tak gak duwe malam. Lho Senin jadi malam tuh, ayo malam Selasa apa? Bukti dia tetap. Lah kadang gue atau mikir atau bingung tuh. Lah itu nek atau mikir. Akhirnya itu melok itu masalah ilmiah, mbok masalah psikologis rasa. Wong Islam piye ora tau sepakat berdua ora bareng. Lho rumus ilmiah bukan kompromi. Rumus ilmiah ya rumus. Terus gue protes secara, mungkin betul barang tak enak rukun. Kok urusan rukun-rukunan, ono rumus itu bingung kok rukun-rukunan itu urusan ilmu. Mulane dina iku misteri. Quran lan nerangno dina ora tau jelas iku mau. Kadang muni wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfisanatin, kadang muni ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru 50 apa? Mulane berapa sih tak kok ya. Ya ada ya mun kama yakul huwa ya maksudnya kok istidahuna apa. La fakih faqiyatin ukhra hakada ya ada ya mun akor ya kama yakul huwa. Ya itu di mana ya ono meneh ngono. Berarti ya ono meneh ngono tapi kok iki kesana Allah. Repot kan. Mun terus saiki menyangkut hisab. Berhubung dino iku bingung. Terus ahli hisab ku nentokno. Wis saiki digawe gampang ae. Sing darani sedina wis pokoke dimulai nak cara Qamariyah. Nggih cara Qamariyah dimulai saka tulu syams sampai tulu syamsi men. Tulu Qamar. Jadi tanggal 1 dimulai saka tulu Qamar. Iki dibedhai. Maksudnya tulu iku hakikatan apa tulu mar'iyah? Tulu hakikatan cara ilmu apa tulu kena didelok? Ya sama tak bisa ini ya. Misalnya ini garis ufuk. Ini garis ufuk. Misalnya ini garis ufuk. Cara teori falak, bulan nak wis 28 dina iku istitar yauma ini. Mergo bulan iku pokoke putarane iku 28 dina wae statiru rae saten. Berarti pas 29 cek ra ketok, 30 ra ketok. Terus pas tanggal 1 ndekne wis lepas ke garis langit kok ufuk. Lah lepas itu ono sing mulai 0 sekian derajat sampai sak derajat setengah 2 derajat. Tapi ketika didelok iku sajane wis kliwat. Zaman dekne wis lepas. Senajan to gak imkan ru'yah, tetep dekne wis lepas. Lepas kok ufuk. Sekali lepas sak jenenge wis metu to. Kula baleni malih. Ketika bulan wis lepas ke kaki langit kok ufuk, iku mestine wis tanggal 1, baik didelok utawa ora didelok. Mergo dene wis lepas sangko ikatan pertama, wis metu. Lha iku sing dinut Muhammadiyah dinut falak-falak modern. Pokoke anggere lepas kok ufuk sik imkan ru'yah ora ya kudu diarani tanggal sing. Nah, fikih nyaratno ru'yah. Ru'yah wis dhuwur, wis 2 derajat. Lah sing pakar ru'yah lah ditakoki. Lho nak wis ru'yah iku berarti mudake wis pira? Wis 2 derajat. Berarti ini wis metu wis. Hakikate wis metu tapi rong ketok.
Mergo sing darane ya Allah iku darane iku berarti wis ora derajat, berarti awet metu to. Lha metu wis tanggal 1 to, Bro. Wong kula niku anggere wayate bodho niku gawe tak pateni. Mergo wong takok jenengan bodho napa, Gus? Mergo kula wong alim bingung, atine bingung alim lho maksudnya mboten. Nah, cara teori falak pancen ngoten, anggere wis metu iku darani tanggal iku atuh gale tanggam, metu koma. Tanggam darani kowe metu, iku nek wis ndekne roh kowe metu ning ratan, iku tanggamu. Lek jare bojomu mulai sikil metu kala awan darani metu. Lah bener, sing mulai metu kudu ya tak ada. Lho tenan iki ilmu kelas tinggi. Mulane cara fikih-fikih, bojo sampai kiamat ku kemungkinan bisa sampai 4 hari. Tapi ke semelak-melak itu ilmu lho iki. Mun ampe PD botalian kok nager dina Kemis. Sing rambutnya diping dipilok. Kula rada tertarik nek aliran iku mergo gaul. Kan bojo nek nane kan mulai napa niku? Jumat iki. Nager Kemis nggih. Kemis, Jumat Muhammadiyah, setu NU rukun negara. Merukune rukun setu itu NU rukun apa? Negara akad sore kok jumpa ngerti napa? Mereka nak cara teori fikih lho iki ilmu lho apa aja omong wong masalah paham iki ilmu lho. Ora paham mau arane Gus Bas akidah gak jelas. Ya kita ku banyak ra jelas, ya kita aku ora jelas. Nah aku ra jelas kowe lho apa? Gak jelas. Dan aku sing alim ra jelas, tapi gurune gak jelas. Kenapa ditoleransi sampai 4 hari? Potensi istitarul qomar itu lelaten, itu mulai tanggal 29 sampai 30. Sampai besok. Istitar akhir Ramdino, mentokno awal bulan sedurunge Ramdino rak dadi papat. Mergo Ramdino sisa mentokno Saban dadi Ramadan, Ramdino sisa Ramadan mentokno sama. Jadi logika matematikane kena apa ana kemungkinan bisa nganti patang dino mergo zaman Saban yo istitar Ramdino. Ini dia nyimpen Ramdino kok. Ramadan mentokno Sawal yo nyimpen Nah ngono Ramadan mandiri dia ditentang Ramadan ngenteni Saban. Mandiri buyutem. Ya itu kait-kaitno ke Ramadan mek Saban. Lu diarani Ramadan tak usah entek Saban. Lah diarani sama ngenteni entek Ramadan. Lah berarti kan libatno 3 wulan toh. Lah 3 wulan misterine rong dino. Tak iso 6. Lah 6 sing loro dianggap gak mungkin. Mergo wis sedeng ketok welo-welo kuwi darani stres gak. Nah mergo bola nek iso belajar kowe ora darani ra tanggal 1 jenenge wong stres. Wong karo diblok wong akeh kok tetep darani ra tanggal 1. Nah, kenane tenan terbukti. Dadi zaman riyen zaman ulama wis tahu. Bodoh ganti beda pandang dino wis tahu. Mergo cara hitung-hitungan mungkin. Ini lho ilmu ora toleransi. Wong Islam amen geger lho urusan geger. Apa ora ono bodoh ora geger. Mun tekan masjid mari geger. Urusan geger ora usah ngenteni bodoh. Tapi tadi PKB ra yo geger, geger nyala-nyalano sawal. Kuwi wis dibatas. Lah nek ngono mate sampe geger terus perkara bodoh-bodoh. Cangkemmu. Lah kok ora geger liyane bodoh. Partai-partai yo geger iki rebutan santri yo geger tekan masjid dimarahi. Geger wong terlatih. Rebutan pengaruh dimarahi geger. Juga partai bisa berusut dimarahi geger. Wong tadi kita Jakarta ono sidang penggugat Gus Dur mantan DPR didadekno Gus Dur. Gugat pirang miliar. Nah geger ku pasale wae. Ini urusan ilmiah, urusan geger. Ini tak terang ilmiah. Ya Gus masuk akal ya. Ini urusan geger-geger, ini urusan ilmiah. Lah mulane Kanjeng Nabi nate baga, aku iku rabi sing nemokno dina Jumat. Nek ora ilmu apa tau ulah dina Jumat. Foto bentone kan aneh. Cara bento kan takok. Kanjeng Nabi ku baga mergo aku iku nabi sing metokno dina. Ya cara ke protes. Apa nate ilang kan dina Jumat. Mulane diilmiahi, apa-apa diilmiahi. Mulane dina sing resmi mu 6. Mergo 6 iku jek mungkin, mergo dina mesti libatno mok 3 wulan iku. Mergo dina sing resmi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Setu dianggap dina gak resmi.
Cara wong Yahudi Sabtu iku pas pangeran kesel bar gawe langit bumi istirahat. Lha Allah gawe langit bumi 6 dina, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Mulane darani wong Yahudi pantangan dina Setu wong pangerane tak Setu cuti. Mulane pangeran terus lewat Nabi Muhammad duka, yaiku Allah cerita aku gawe langit bumi wa ma masana mil luhur aku ora kena kesel. Fasbir alama yaquluna gatekno cangkeme Yahudi ono urusan. Lah nek ngono dina itu berarti mau pitu itu apa tenan Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah Setu. Mak ngono pitung dina. Tapi dina pitung dina tetep mangan dina liya. Mulane wong Jawa darani seminggu tetep 8 dina. Nek wong seminggu piro? Wong 8 dina kan mergo putarane Ahad nganti Ahad meneh. Mergo gak iso dina gak ngibadah mangan dina liya. Lihat. Dia nggak meni seminggu pitung dina atau 8 dina. Misalnya, kul tang Ahad tak sahur seminggu, maksudnya akad ngarep kan? Lah itu pitung dina atau 8 dina? Ngono. Dari seminggu mau pitung dina. Lur masalah dina gak bulet tapi ya. Kowe ora tau sinau hisab yo, ora tau sinau apa wae. Ora tau sirawan repot. Mulane kula dadi kiai profesional. Kula kan mun kiai ngalim artine ora tau diundang semaan, ora tau diundang resepsi, ora tau diundang pidato. Ya pancen kula mun kondo. Pokoke ana resepsi ya diundang, ana pidato diundang nggih. Jeneng bagian kiai ngalim wis kula nak tangkel hukum tak iya tapi pokoke diundang-undang nggih. Ya ora arep buat tak titip napa ngoten mawon. Tapi resikonya jadi hasilnya kula sinau terus. Kok kakek ditakoni wis setengah ngalim. Tapi kan setengah ngalim itu berarti nawan si enteng ya mau 14 dino mulai disewis misteri mulai kaji nabi ku bangga metuk no tidak Jumat kok tahu hilang lho sama saya bawang no sedurunge Masehi SM sama saya delok tahun Abu G tahun Cina tahun Masehi Hijriyah terus tahun ini sinten wong Jawa no kabeh nggak bisa sejuta lagi nentang nomor sama likur tolong pulau tahun nak macam-macam lah. Olah ada gerara sifat tak kok ingat abu sih, bulat betul mulai riset tak. Cina itu tahun berkomat lah. Umpama sebelum Masehi ini tak betul ini. Umpama kita jadi nabi sebelum Masehi, terus Allah ngendikan ini. Cung ibadah paling apik dina Jumat. Ayo kowe lembule iki gitu. Lho kok nek kena ana Jumat iki kan ana tanda-tanda to. Nah pertama itu Jumat. Lah misale zaman iku kok ditakoki. Allah nggawe titah. Samusa iki kok nak ibadah pas dina Jumat ditakok. Jumat sing ndi lho. Betul dina bulet ngoten niku. Nah, mulane saiki berarti tiap sedina iku mesti mangan rong dina. Lah akhire Bani Israil ngitung pas sawangane 20 dina diitung 40 dina. Lah nek diitung 40 dina Isa Nabi Musa janjine 30 dina berarti terlambat 10 dina. Lah nek masalah dina Mas. Lah saiki masalah sawal. Cuma kita anut fikih. Nek kula setuju anut fikih. Ketika secara hisab, secara ilmiah bisa begitu, fikih itu punya keputusan secara usul fikih. Hukmul hakim yarfa'ul khilaf, keputusan negara itu bisa menghilangkan perkhilafan. Artinya keputusan negara itu yang harus diikuti. Keputusan ilmiah boleh diikuti liman sadaqahu. Makanya di hisab-hisab ning gone fikih diterangno wajib id bagi orang ketika melihat hilal. Waliman sadaqahu. Terus walil munajjim wal hasib boleh it tapi tidak boleh isbat. Kon ngakoni dhewe wali mansab takut. Paham? Jadi boleh menentukan it sesuai keyakinannya masing-masing. Tapi negara tetap harus bikin keputusan. Milih Sabtu atau Jumat. Tapi orang yang punya keyakinan secara hisab, ambek fikih tetap dikai ruang boleh melakukan keyakinannya sendiri. Sampeyan tak mosok Gus sing rambute dibikin pilos iku ya tetep sing kemis ya. Lah ya mungkin bener atau mungkin bener tapi kok berarti posone kok 28 nak basa kemis.
cangkemmu wani kemis berarti pasane dhisik ya luwe awal kuwi bukan terus sampai wong nah kemis iku kawalan Gus berarti 28 dina kuwi wis cerita kaya ngoten aku ora bela aliran Bani Nazir kok ora tapi kuwi ngitung 28 dina ku bento kan kono wanian basa kemis ku awale pasane wis awal jadi cara dene wis 30 dina nyampoku pasane kelas itu bojone awal ayo ketemu bener repot bento tukang udon ya ngono bento tukang udon nyongkone nek bodo kemis berarti poso lagi 28 ini mesti dia ditakoki sik aliran pilokan ki poso ge apan kuwi seneng ya aliran itu masalah gaul zaman asur gak penting itu arismatik penting gaul nah kok bedane repot wong nabine mesti wis anak-anak gaul saya iki repot Kulo nate di guyon iki Pasuruan bojo kula keluarga Pasuruan. Yo nek iki gaul dik senenge. Lagi iki sakniki gaul. Lah sepundi niku? Bapak padha anone ra sampeyan nyekel. Saiki ra nyekel tasbih nyekel HP dene iki gaul. Cuma berhubung sak jenis guru kita, keluarga kita, komunitas kita ora tau ngenyek iku jenenge kiai. Gaul hakikate yo gaul. Cuma sitok nganggo pilokan, semir sitok nganggo HP. Nek hakikate wis mirip-mirip. Aku biasa lagi nelpon muni assalamualaikum ya ora. Halo. Dari dhisik bahasane barat. Saya kaget iki nelpon. Halo iki sapa? Dari halo bahasane barat, Mbak. Mula saiki iso muni oke, Mbak. Harus digaul yo kabeh gaul zaman. Tapi ini masalah ilmiah. Jadi secara hisab itu ada kemungkinan beda nganti patang dina, mergo patang dina mau sing awal Sakban dinane wis beda. Misale dekne nentono Sakban iku Ahad terakhir, berarti Senin wis poso. Kita posone genane kita poso Kamis. Berarti ana sing poso Rebo, ya ana sing wis poso Selasa. Ora mundur pokoke toleransinya 4 hari. Tapi sampeyan aja muni. Berarti iku setiap beda nek isih lingkaran patang dina bener cangkemmu ora ana urusan ngono iki ilmiah. Oh, tenangane kok terus kok berarti muni berarti nek kowe ngalim hisab ora hitung-hitungane detail iso muni berarti cara pikiranmu dhewe berarti kok ana loro berarti nek wong alim sing wis ngitung jelimet terus muni berarti ana berarti nganggo pikirane dhewe lho berarti bentul ya itu balik itu mau sampean muni lu nak bacane kemis berarti pasane 28 iku berarti bento. Mergo wong wani dodo iku mergo pasane wis awal. Ngono lho, men apa dipikir to nganggo ilmu, senengane kok emosi. Beda partai emosi, beda emosi. Beda bojo nek takdir. Apa emosi pisan? Iku bojone ayu, bojo kowe. Oh, ora oleh ilmiah. Mulai nak ngaji sing tahqiq to. Jadi sebetulnya setiap kitab ada penjelasan di sing mujma' alaih, di sing sekedar kolaba. Ini tengene i'ana teng kitab apa saja diterangno. Nak kilal segot tabridi satu segot yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Wakilal artine jarene. Sederhana lah sebelum. Lah berhubung kiai dewe khusus karismatik tidak wakilah lantin dawuh. Kan sakral. Wah, ini dinos kan. Man kudu ana kiai preman kaya aku. Mergo bensin ora sakral tetep ora sak. Wakilah lan benda. Terus sakral. Wonge karismatik. Padahal artine wakilah jari. Kaji. Mulane cara kok iso. Oke, kilau sobat tamridi. Tamridi adalah sebab yang sakit. Mergo ora bisa dipertanggungjawabkan. Mohon saedo. Oh, jegeman muni berarti. Tak kok sampe aku jegeman muni berarti. Tak takon berarti sing piye iku? Berarti iku sing kelas ngalim berarti kelas pikiran dhewe. Lah nek kapan-kapan nak berarti iku takok dhewe berarti sing piye? Paham? Ini tenan ya ngaji, kali-kali ngaji kan ilmu. Lah foto saiki fikot binis sinaharin min ayamid dunya. Lah ya sunah hari ke sepi spiro. Ya ora jelas kabeh to. Nak sedinane wis konsina al-fatana ni sunah hari spiro.
Wis mbokono soalnya sama rasa bangno. Setengah hari ya berarti ya tak ada berarti. berarti ini berarti. Senengane muni berarti. Subhanallah. Ngono ya kok. Subhanallah. Pintu ngene ora konangan agak dikampanyakno. Kudu ana sing kampanye dikampanyakno. Ora konangan wis ngono ae pikirane. Wong sing maca japa ora aliran nazir pikirane langsung sesat kabeh. Buoto kemis sesat men. Jebule bab bodo setu akad jek ana sing bo. Pepakone soleh kabeh ora pilokan, kapok gak ape nyesatno wong soleh sok. Sebodo akad kan tore kok terus njebeng. Wong soleh-soleh lugu-lugu, kowe wani darani sesat. Betul. Wiridane muni awas dina ping 1000, mantep. Kula seneng nek ana sawal beda. Ditamu kula terus ilmiah. Kula tak kandakno, kula niku wonten khataman, hampir semua kiai Rembang do rawuh. Berhubung khatamane Quran sing kan nyambut kula. Kula buron menyang acara Quran wae buron. Kula pengapesan ngerti ndang Quran buron, tetep buron. Iki kula cerita, kula niku seneng nek bodho bento. Biasane tamu kula nek sowan njaluk sepuro ngentekno jajan. Tapi nek gara-gara bodho bento terus ke ilmiah. Kuwi digesoro jeneng asal usule piye? Akhire ilmiah kan. Berarti yang berpendak bodho bento tamuku ilmiah kabeh seneng wong Islam wis waras seneng ilmu. Mulane bodho bento terus ben ilmiah terus. Tapi masalahnya kan gak kabeh kiai ilmiahno iku atau biya. Kok tetep satu di situ. Senengane sesat. Mergo beda partai, beda organisasi. Repot. Jan Muhammad ya nekat tandane ora tau ngandhu. Nekat e bodho Jumat. Nah Jumat nekat sing kemis buyute nekat terus pirang. Padahal asli dasar dawuh Nabi sing penting poso iku 29 dina atau 30 dina. Lah iki wae sing kemis ya tetep 30 dina. Mergo setare awal. Nggih mboten. Nah nek kemis setare awal tetep 30. Tapi bayangno iku 28 berarti model bento. Mergo bayangno ibadah pasane Mana saya mulai jok ngaji iki ya jogeman muni berarti. Namanya berarti tak kok. Berarti sing kelas piye. Li hadisin karena hadis bidzalika kan mengkono-mengkono ka. Kul ngucap sira ya Muhammad ya Muhammad ahli Makkah tamal ahli Makkah mayunasikum. Mantai sapa yunasikum nyelametno sapa man kum isira kabeh min zulumatil barri saking peteng-petenge rino, peteng-petenge daratan wa bahri lan segara. Ahwalihima tegese sebut ini kula ora dini itu. Ahwalihima ya bener. Tegese tragedine utawa haul itu cara Jawa praharane al-barri wal bahri. Fi asfarikum ing dalem perjalanan sira kabeh. Khina tatuna utadur wa khuf. Tatuna donga sira ing apa tadur an hale DPDP wa khuf jatan hale samar. Alaniatan tegese hale tenanan apa? Terang-terangan wa khuf jatan hale samar siron tegese samar. Pakuluna ucap sira kabeh la in anjaitana wa fi qiraatin anjana. La in lamu kosamin anjaitana nyelametno panjenengan ing kita wa fi qiraatin anjana wa lamun nyelametno ing kita sapa apa. Min hadzi zulumati sanging ila pira-pira kedzaliman wasaida istilan pira-pira keparan lanakunan naktine ana sapa kita minasakirina wis tengah sanging wong sing syukur-syukur kabeh ail mukminina tegese sang termasuk wong sing mukmin kabeh niku terus wa fi qiraatin anjara terus lain anjetana lamun nyelametno panjenengan ing kita wa fi qiraatin anjara min hadzi zulumat sanging ila pira-pira peteng wasaida lanakunan yaktine ana kita gumunasakirina setengah sange wong sing syukur-syukur kabeh. Ail mukminina tegese wong sing mukmin kabeh. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring ikilah wong akeh iso kafir, iso wong sing ora percaya, wong abangan sing ateis dan sebagainya. Allahu ta'ala yunjikum nyelametna sapa Allah kum ing sira kabeh ditasdid yunjikum. Wa tasdid lan tasdid yunjikum. Minha sanging ikilah zulumat wa min kulli karbin lan sanging saben-saben kesusahan gomin saben-saben kesusahan siwaha kang saliyane mengkon-mengkono kabeh sing sekasetu saliyane kisah sumantum mengkono dite sira kabeh itu sirikuna iku nglakoni musyrik sira kabeh iki lan apa
Kul ngucap sira Muhammad wa ta Allah iku al-qadir hudat sing kuwasa ala ayapasa ing ento ngirimna sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Azaban ing siksa min fawqikum saking arah dhuwur sira kabeh minas sama saking langit kal hijaro jika dene watu wasihatilan gemburu berdak napa-napa wis seha. Amin tahti arjulikum utawa saking isore kaki-kaki sira kabeh kalfas fi kaya dene dibesa ning bumi. Awyal bisakum utawa nyampur aduk sapa kum ing sira kabeh. Yukhlitakum tegese nyampur aduk utawa yakhlutakum. Sampeyan maca takziah ya lazim. Nyampur aduk sapa kum ing sira kabeh siaan ing pira-pira kelompok. Kados teng Irak. Ora gempa tapi antar suku, antar organisasi tukaran. Akhirnya saling bu. Lah iki azab cara Allah kemungkinane min fawqikum au min tahti arjulikum. Langsung paling ngeri ngene iku awyal bisakum siaa wa yudhi qabadakum ba'da wong Sunni bantai Syiah bantai Sunni, Ikhwan bantai wong negara, Wahabi bantai Sunni. Saiki antar Sunni dhewe Sunni ra nabi bantai Sunni sing nabi. Iya berarti wingi-wingi ora nabi buru wong sing ngaku napa? Lu paling ngerti. Mulane kula nu bolak-balik matur teng sinten mawon sing seneng kula matur. Kalau betul ilmu sosiologi termasuk ilmu yang didengungkan secara akademik, Quran itu luwih awal memprediksi secara sosiologi masyarakat. Ramalane Quran termasuk azab awyal bisakum syia'aw wa yudhi qabandukum ba'da napa? Di antara bentuk azab kamu itu diciptakan saling musuhan dan saling menikah. Wa yudhi qabandukum ba'da napa? Itu sejarah itu paling tua. Dosa tertua dalam sejarah Bani Adam dosa pembunuhan. Gini kok generasi pertama kita Qabil Habil dosanya pun apa? Pembunuhan. Wong sholat itu nganti saiki ya anut sunnahe Nabi. Tapi dosa mateni orang nganti tok putu. Jadi Kanjeng Nabi de putri samene Sayyidah Fatimah. Periode putu wis dadi korban pembunuhan. Iku Sayyid Husain dadi korban pembunuhan pasukane ya Yazid bin Muawiyah. Saiki nganti sakniki ngono. Jenenge wong Madura bertukaran ra cocok halal dalan. Mulane kula ndonga, kula sering cerita teng bojo kula. Dek, anak turunku muga-muga dadi wong alim seniman. Maksudnya piye? Ya setengah preman-preman sing ya sing bengak-bengok gak jelas lha. Mergo wong meyakini satu kebenaran, biasanya terus ngalahno sing ra kembar. Lan aku sik aja nemen-nemen, gampang tahlil tukang ngalahno dari wong li. Iku sudah pilihannya Wali Songo sampai Basim Asari sampai roto-roto kiai ngalim seneng guyon. Mergo kebenaran ketika diyakini itu jadi energi fonis. Ujung-ujungnya korbane wong li. Iya. Pas puncak kayak musik halal darah pateni muhaddar. Iku sing saiki terjadi ning model Timur Tengah, zaman Wahabi bantai Sunni. Anti tragedi. Lah Wahabi bedino bengak-bengokno nak ziarah Nabi ku sirik, percaya Sawarikul Anwar sirik, mara kuburan sirik. Tapi ora bengak-bengokno delok Madonna iku sirik. Ngefly ku sirik. Cek seneng ngadili. Wong pira-pira mara kuburan cek muni la ilaha illallah. Sing ngefly sing nyanyi rock ra tau difonas poni, sing cek muni la ilaha illallah difonas. Cek mentalane. Ana alasane mergo rak sing nyanyi sing ngesek bebas iku sekedar fasik. Iku musyrik. Lah darane musyrik piye? Mergo golek ketenangan ning kuburan. Lah wong ngefly golek ketenangan ning ngono. Lah wong ngesek bebas golek ketenangan ning sek ora mbok hukumi musyrik pisan. Lho kula sering ketemu ae tak kok ngono. Mirip Pak. Dan kowe ora adil. Ziarah dihukumi musyrik, ngefly rapati dihukumi napa? Sebab itu zaman akhir kasus saniki ulama sing ngalim rata-rata nak sing dalanan kados kula niku nggih milih guyon sing menisan khusyuk kaya Mbah Dimyati kaya ulama ya menisan uslah tengah-tengah kaya Ruhin Mustafa sing gawat sing rawan ngaku nabi matur barang kategori gawat mergo kebenaran nek meyakini kebenaran ketika diyakini itu tentu monis wong li wong liya iku iso keluarga termasuk mertua. Oleh penggaweane wong meyakini kebenaran gampang mau akhirnya ngalalo darah wong dan sebagainya. Enggak dong,
kados kelompok bom Bali, kelompok ekstremis di Mesir, Syiah, Amal Syiah, terus Hizbullah itu orang-orang ketika meyakini kebenaran berani mati. Berani matinya tidak masalah, itu urusannya diri sendiri. Urusannya orang yang terbunuh. Urusannya orang korban. Makanya Wali Songo untuk Indonesia rata-rata kebenaran dibawa dengan ceria, guyon. Makanya guyon wong alim beda meneh, berarti ini ya beda meneh. Mergo nak nganggo ngalime gampang monis. Ini kula mergo nak wis monis kuwatir terlahir generasi sing awyal bisakum siau wa yudi qabandukum basan apa. Kula mau derenge ngaji maca tragedi Thariqah Tijaniyah. Thariqah ora apik, gara-gara kelompok sing anti Tijaniyah gedhemu besar-besaran dibuntet. Pertama Thariqah Tijaniyah dibawa dibuntet itu tahun 1930. Neng Jombang tibu besar-besaran. Akhirnya buntet ya nunjukno sone ngumpulno jamiah sekitar zaman itu 30.000 pendukung Thariqah napa. Artinya untuk satu kebenaran saja uang bisa saling pot, iso gontok. Jajal kebenaran dikeguyan. Thariqah Tijaniyah bener ora kok bener. Lah ya maksud temu salah apa bener? Lah ya salah kok bener. Lah gue ora tahu salah. Dino delok rondo delok perawan delok apa ora mahram ya salah. Sing salah ora Thariqah tok maksiat ya salah. Mulai nak debat welingno, maksiat liyane kuwi welingno. Lho kok biasa di Gus nanti yang alim sering ngora ketunan. Nah maksud tembi? Ya salah ya gampang tenan salah terus kira percaya aku kok repot to. Maksud temu piye? Maksudnya gue mesti benci cinta karena gue berat to, apa seneng aku. Gus wong alim ora lho sering ning pasar ra ketunan ngene. Lah ya maksud tembi? Ki kecewa. Kecewa to golek wong alim liya. Paling ra karanto. Artinya kudu digawe guyon. Nek ora digawe guyon oleh monis kang ngene. Wong awam jiwane wong alim. Kan terus gitu. Kan ekstrem to, nek dihitung ora ekstrem to. Wong awam jiwane wong alim. Wong awam nyoal wong alim. Terus kowe nganggo dalil ning alim mutalim. Dosane wong nyoal wong alim kadang-kadang. Nak ngono ora aturan to. Lah padha ketika aku misale wong alim nyepelekno wong cilik, sebagai basaria aku ya tahu salah. Misalnya ngenyak Mustafa Tamadun, sebagai basaria tahu salah. Tapi kalau terus berhitung, wong alim mau penggane nyepelekno wong cilik, iku ora dosa. Iya dikei guyon nae. Lah aku barang ra sepele misalnya. Boleh dikei guyon. Ya beliau kan ya basaria. Nabi sendiri itu begitu zaman urip. Nabi kadang ngendikan duka, lepas kendali, sampai ngendikan wailak taribat yadak. Sampai ditegur sama Jibril, "Mas kamu itu nabi. Kenapa sering keterucut ngendikan kasar, cara bahasa kasar ini?" Sampai Nabi setiap berdoa, dan ini ada di hadis sahih. Nabi setiap berdoa itu ngendikan, "Ya Allah, fa'ayul muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhra." Ya Allah, setiap orang muslim yang pernah menjadi korban ejekan saya, korban bisuan saya, supaya itu jadi amal baik. Ya, karena orang dalam lintasan komunikasi interaksi sosial tentu sering misalnya gue di anak ayu, ana saya elek ngelamar, itu sopo, gak moco ngelamar anakku. Spontan tetap ngono. Ana wong lamar-lamaran dhewe urus-urusan dhewe komentar. Lha ora anak kiai ngelamar anak kiai kabeh piye? Nah, ora wong saleh lan tetep keterucut. Wong saleh lan tetep keterucut omongan-omongan sing liya. Padahal jelas aturane Quran la sarqaum ming. Tapi nek dikeguyon kan ya sederhana to. Piye to ora anak kiai kok wani anak kiai? Piye to wong cilik kok ngelamar wong gedhe? Ya piye? Lah ya fenomena antik to. Kalau itu kamu janggal, itu fenomena antik. Antik itu indah. Malah sederhana to. Kalau kamu janggal, itu artinya fenomena sing gak wajar kan? Gak wajar itu antik itu indah. Malah selesai kan? Seneng kali di ekstrim. Lah ekstrim itu mulai dhisik sampai ana pepatah. Seperti niku qalamul ulama iku ahaddu min sayfi syuhada. Ahaddu minas sayf. Qalamul ulama ahaddu minas sayf. Tulisan pena itu lebih tajam ketimbang pedang, tenang. Setiap ulama fatwa jadi gerakan jadi alim. Iku misalnya Syiah fatwa Abu Bakar Ugasab
Umar gasap pemerintahannya Ali. Tiap ahli sunnah wani mateni Syiah. Mergo Syiah dianggap sabut soha. Gara-gara ulama Syiah mulai dhisik fatwa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ku gasap nganti saiki wong Syiah nganti ahli sunnah. Mergo dianggap ngesano pemerintahannya Abu Bakar. Akhirnya jadi gerakan saling bunuh. Kasus Kurdi zaman Saddam jadi korban. Saiki walian Syiah woso Sunni jadi iku asal usule iku akidah. Akidah ujung-ujungnya ditulis oleh ulama. Mulane dadi ulama iku sing hati-hati. Nek pas dipercaya fatwa niku malah kudu sing lucu. Ojo malah pas dipercaya fatwa terus iku dadi gerakan. Sakula ngeten lho, masih uji 6 lah. Kira-kira misalnya Mustafa tak desain ekstremis kon abang wong turun. Nggih boten. Nek nggone adat santri. Nah misalnya tiap kiai dipengaruh terus manfaat jadi ekstremitas aju-aju. Mana senang bagi yang lucu-lucu, ana tamu ditakoki piye tangga. Senangnya yang takok piye tangga piye. Gak jelas kiai seneng wayah, seneng takok tanggane wong. Ya maksudnya ben lucu, tapi kadang tenan yo mbok. Tapi ku luwe apik, maksudnya lucu. Paham ya? Itu asal karena ini dinas Quran bahwa tragedi sing resmi dinas Quran termasuk tragedi saling bunuh. Awal bisakum syi'a wa yudi ba'dakum napa? Lah, iku ana asal usule, yaiku ulama gampang fatwa. Fatwa diati bab tahlilut ngalalno napa? Lane banyak bentrok atas nama toreko, atas nama madhab, atas nama asidah. Lane kula syukur nggih, pokoke ulama niku kudu mengekang diri dari fatwa. Kok nak wis sering fatwa iku ngeri, kecuali sing jelas-jelas salah kaya Ahmad Musaddiq lah ngaku nabi itu jelas-jelas salah. Tapi nek sing ringan-ringan kaya duwe tarian Jalaluddin Arumi jare alasane jaza. Mosok lu pengeran kok nari. Halal darah ya ekstrem. Ya ora halal ya biasa. Maksudnya ya halal biasa. Lah kok bener, Gus? Aku ora muni bener, tapi ora nganti halal. Ya. Paham gini ke eling-eling ayat niki. Termasuk tragedi kemanusiaan adalah nak wis ana awal bisakum syi'a wa yudi qabdukum napa? Masalah desa ini tua, ini ku mulai Qabil Habil saling bunuh. Bahkan Rasulullah piyambak pas periode putu Said Husain menjadi korban pembunuhannya pasukannya ya. Terus menerus nanti periode Timur Leng. Terus sampai akhirnya Demak Bintoro. Demak Bintoro orang nganti tok anak. Tok periode putu Arya Penangsang wis tukaran mbek Pangeran Hadi Wijaya Rasul Wijaya Wijaya. Ya wis saling bunuh. Akhirnya Arya Penangsang mati. Jadi dosa saling bunuh itu paling tua. Rata-rata orang anti tok putu. Kanjeng Nabi ya tok putu. Nggih, Kesultanan Demak nggih montok putu. Tok putu kan wis ana saling bunuh zaman Arya Penangsang perang tanding mbek sinten Hadi Wijaya. Iku periode putu to nggih. Mulane kula nu seneng dadi wong alim ora di pengaruh ngeten. Artine bar ngaji mulai kowe ora usah sowan ora. Mergo nek ora pengaruh ora sensitif. Semari sensitif ana wong sedo sowan, sedo dilo wis perkara wis mari perkara. Mulane ora usah sowan teng Rembang bareng. Ora rantuk izin ora usah repot. Nek sitok-sitok gak apa-apa kan gak pati iso to. Ora pati sensitif. Wis pokoke ngaji pas ngaji kene ngaji Quran guyon bar wis urusane lan amal walaku. Ono barbar. Ora urusan ya pancen kudu ngono bebas. Jangan sampai lah jadi gerakan sing gampang duwe kriteria, duwe kriteria kebenaran akhirnya kok monis wong li. Paham? Mergo iki termasuk sing disebut Quran. Awal bisakum syi'au wa yudi qabatukum ba'da napa? Awal bisakum wa yudi lan ngicipno sapa wa ba'dakum sebagian sira kabeh ba'da batin ing bencanane sebagian sing liya bil kita kelawan saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lamma nazala semangsane tumurun apa ayat, hadza utawi iki ahwanu luwih ringan wa isaru luwih gampang." Walamma nazala maksudnya hadza ahwanu wa isar. Jadi ketika Nabi untuk ayat, "Mat umatem sok ben iki ana sing saling bunuh antar umatem jare Nabi, iku jek ringan. Maksudnya jek ringan mergo iku wis dosa klasik mulai Qabil lah. Iku wis dosa biasa. Walamma nazala semangsane tumurun Mas panjang tenan niku kula tak balik meneh. Tengene tradisi kekerasan. Zaman Kanjeng Nabi dadi pemimpin.
niku nak periode genetik, periode waris genetik niku pas Said Husain mun dipateni tentara utusane sinten ya? Nah Abu Bakar piyambak malah pertama jadi khalifah, iku PR pertama iku ditentang. Ini ku sing disebut buhot. Abu Bakar pertama jadi khalifah iku pertama kerja aktivitasnya niku delalah yo merangi kaum buhot. Ujug-ujug ya berdarah dah, berdarah. Mulane Islam teng Indonesia niku dari para wali sing biyen dulu Islam paling damai. Damai ini berbeda mikir, berbeda di cita-cita, pokoknya yang jelas orang berdarah. Damai kan itu berbeda tahu mikir, di cita-cita kan terakhir damai. Atau mikirnya yang empuk-empuk aja lah, yang gampang-gampang. Akhirnya orang di desa saling bunuh, tapi akhirnya seperti itu. Waduh apa, waduh kesane. Bebas dosa kekerasan, tapi bebas itu empuk-empukan. Akhirnya akhirnya zino, akhirnya seling. Oh iya itu mau repot kan. Nah, mulane cara ketemu antar ulama Islam Indonesia luwih sukses. Mergo ora saling bunuh kaya ning Irak. Dari ulama Timur Tengah. Ya, tapi kan gak lepas kaya zino, mergo saling damai akhirnya malah mojak mo. Ya bokon. Sing bener, Bos. Modhe diane. Ya artine mateni yo dosa zino yo. Dosa. Bodoni wong yo. Dosa. Udah pernah jelas itu dosa. Lalu dosa itu akeh. Nah, cara wong sufi diwalik meneh. Mergo nek ora dosa sifat ghafuri Allah nganggur. Kan emak. Ya tapi pilihannya aja terus selingkuh tetep. Cara cerita sufi malah kacau kabeh ku mau. Ana ning multazam ana wong ndonga ya Allah niki tempat mustajab. Kula nyuwun setunggal tok ngriku kula bebasno saking dosa. Ae jalukan pola apike njaluk dibebasno saking. Iku jarene cerita teng hikam Allah jape nak fa'ena adu ghufrane nak kira dosa sifat ghafurku tak ada kok endi. Tangan. Repot kan ketemu ngono repot. Nek wis sing gede-gede ya sing sedengan-sedengan. Mergo nak sedengane enak, kowe nak ra zina, iku ora usah istighfar dosam cilik di sepuro. Jale ke delok wong wedok seneng, kepengin zina. Mergo tertarik kepengin zina. Terus kasil gak zina kan. Iku dosa delok di sepuro. Ora usah wudu, apa meneh nak wudu. Mergo kaidah Quran iku intastanibu kaba'ira matun hauna anhu nukafir ankum sayiatikum. Jadi wong sing berhasil menghindari kabaire iku cilike disepuro. Misale kowe wong kepengin mateni. Tapi kowe iso ngilangi, kepengin matiin mbok ilangi, mau diturunno. Dadi drengki sithik-sithik ringan. Sakjane Quran iku ora terlalu nyarat wong perfeksionis sempurna ora. Mergo iki ana ayat intastanibu kaba'ira matun hauna anhu iku no kafir angkum sayya. Kowe nak berhasil ngadoi sing dosa gedhe sing cilik diampuni. Misale kubut ning wong, kepengine mateni, turunno sih. Mau drengki tok. Nang drengki turunno neh, mau ra kudu delok tok. Jadi diturunnya usah kepikiran. Tapi kan kau tidak lah. Tapi misalnya gue seneng itu mana? Buat pokoknya gak zino. Iku harga mati. Pokoknya gak. Tapi saya kangen sidik-sidik gue agak roh gak. Ya diturunnya. Tapi saya jelas nak berhasil ngedui sing gede dari pangeran di sing cilik. Dulu ada ayatnya, tapi aku gue dalil. Lha tapi tenan ayat takone sing apal-apal Quran. Takone Pak Zuban. Ana ta ayat intas talibu kaba'ira matun hauna anhu kafir angkum saya sih. Yang penting ngaji wong alim ora ani cek ilmiah. Tapi coba berarti nol. Berarti oleh ngono kok. Senane kok berarti. Tapi artinya apa? Quran itu tidak pernah mentoleransi dosa besar. Kau nurono terus, nggak nak nurono untuk bonus. Yang gede di, yang cilik-cilik apa? Diampuni. Saya nak turun mulu kok repot. Walau mana jalan semasa itu buron. Kalau sudah ngalim sore dibuka tiang-tiang. Yang lucu sih bukan segi jual ada gula. Gus ngalim mau ngeten-ngeten. Mas dosa itu sepura kabeh kan arah-arah. Arah-arah asal usule. Wedes. Just wait in.
Zaman akhir ora beda saingan enteng-enteng. Wala mana jalan semangsan itu murah apa ma perkara keblau kang sedaya iki dawuh. Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Dadi niki atafe qala sallallahu alaihi wasallam hadza wala mana jalan makoblahu Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Iwan bawur saing sen diwajika kelandat panjenengan. Rawangi warna hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Warwangi warna sapa Muslimun Imam Muslim hadis sa'al turabbi ing hadis sa'al turabbi. Sa'al tu nyuwun ingsun Rabbi ing pengen ingsun Allah ya Allah. Ing yen to ora gawe sapa ingsun gak sak umati. Ing bahayane umat ingsun beda. Jadi Nabi itu pernah mohon ya Allah, jangan sampai tragedi umatku itu karena mereka saling bunuh. Tapi jawabnya Allah piye? Famana aniha, mongko ngalang-alangi sapa Allah hangilah donga. Muhammad gak bisa. Nah iku ora iso. Jadi Nabi wis tahu mengajukan permohonan Gusti umatku niku ampun saling bunuh. Jadi Allah gak iso, iku harga mati. Ya, ora donga sing ora iso ya. Digane itu kecil-kecil gak iso. Mana nang uang ya? Ya toh, model gak iso karo ya padahal uang. Gak iso ditawar. Nah iku nak dari ulama-ulama sing ahli ma'rifat mergo ketika Allah ngusir Nabi Adam ke swarga. Niku rak kodhok kelahiran swarga. Iku wis dititah. Ihbitu minha jami'an wis dititah ba'dukum li ba'din aduun antara kalian saling membenci. Nah, mana ada kiai di wong abah kan antar kiai beda partai saling membenci. Nggih mboten. Iku wis dititah wis urane iku artinya ya biasa-biasa saja gitu kok enten napa-napa. Timbang ada kegiatan malah ngerti. Itu biasa-biasa saja ya baik-baik saja ora apa-apa ora ono apa-apa blas iki masalahnya kanjeng Nabi dhewe ndonga ngajono proposal ditolak lha ya ora hadis ya sampeyan foto dhewe kan pamana ani ya mongko ngalang-alangi utawa menolak sapa Rabbi ha iki lah penjaluk wis gak iso nek iku ora iso. Tapi hadis lan dalam sisi hadis sama nazar semacam turun apa ayat kala dawuh sapa Nabi ama innaha kainatun ama ilmu indah satamne mau kabeh kainatun bakal jadi menyangkut kasus gempa kasus apa dari Nabi ama innaha kainatun kasus gempa sakniki kelut barjuk jabi dek kelut ga iku ya ono dari Nabi ama innaha apa ngaten walam yati lan ora teko apa takwil ayat badhe sawise iki amen apa tak wedi Gus, mati ku rasa gempa, rasa kelut, wae mati tetep napa? Mati. Senengane kok repot. Mati tetep mati. Perang ya mati, kena aid ya mati, jare kena burung kabare ya napa? Mati. Engko ana perang ya mati, kena gempa ya ana sing mati, ya ana sing urip, kena kelut ya ana sing mati, ana sing urip. Lah ana masalahe perkarane nek musibah dadi mati, tambah musibah ya mati. Mane bener Nabi komentare dingin amain kainatun ya golongane mau sing min tahti arjilikum fakum ya ono ya ono. Saya akhirnya Nabi ya pasrah amain ya iku ya ono. Kena aliran-aliran terus repot. Tapi ra dalil ono. Walam yati lan ora teko apa tak wilu tak wile kabeh badhe sawise. Ungduru ning alon sira kefa hale kaya apa nusarifu. Napa jelasno ingsun nubayini jelasno ingsun aku mare makal ayat ing pira-pira ayat ayat dalalati tegese pira-pira dalil ala kudratina ing atase kudrat kita. Lah niki sing penting ora gempane, ora musibah tapi ndadekno kita iman ujung-ujunge ngono iku kabeh nunjukno nek kita iku lemah sing kuwasa Allah. Mulane kudu katut dadi wong fasik kan. Kita iku katut wong awam. Misale ana gempa, ana kelut terus wedi. Wedine wedi gak mutu. Nana mati terus piye? Apa ora gempa ora mestinya berdimu ya Allah dengan berbagai ayat engkau, dengan berbagai bukti kedikjayaan engkau. Jangan-jangan hatiku gak ngakoni kehebatannya jenengan, tetap balik. Selagi ini nunjukno ayat Allah ya kepen tuh. Makanya pentingnya gini, juru kaifanu soriful ayati aidalalati ala kudrotina bahwa semua fakta itu nunjukno sing kuwasa Allah. Wes tuh. Ya akhirnya kan kita jadi syahid tuh, artinya nyaksani kekuasaannya Allah. Yaitu sing disebut sayyidawu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Semua fenomena sosial, fenomena alam, fenomena apa wae kita mau baku alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Panjen Allah kuwasa. Mulane Allah gawe titah
urusan dunya ya tanazalul amru bainahunna ya mergo ditalamu annahu ala kulli syai'in perkara ning donya wolak-walik. Kiai seneng wong anake ra kiai, ora anake kiai dadi kiai. Kiai saiki parkir ora dadi kiai. Mergo kasus kabeh fenomena iku ditalamu annahu ala kulli syai'in. Ora usah protes, ora kiai kok dadi kiai. Kiai kok kelakuane ngono. Wah anggap wae kabeh kuwi annahu ala kulli syai'in. Ora usah mikir wong iku. Wong iku ya ben wong iku makhluk. Iku cara hikam Adam kabeh. Sajane Quran wis resmi, wis gawe garis. Kabeh fenomena alam sosial dan sebagainya mu yatana jadul amru bena benar ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Sajane malaman to, senengane kok melok-melok ora jelas. Tobat dosa. Maksudmu dosa dina tok iku ya dosa. La lagu menawa te wong akeh ya kok guna paham sapa wong akeh ya lamun ate sing ngerti sapa wong akeh. Ana masa tamne perkara gum kang utawa wong akeh ali ngatasi magu batil batil. Wakadzabalan gorono bi kelan Qur'an iki Qur'an iki kelan Qur'an sapa kaum muka kaum ira. Bahwa halite Qur'an iku al-haqu barang sing bener ayat itu tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lastu alaikum biwakil. Lastu ora ana ingsun alaikum ngatasi sira kabeh biwakil kelawan wong sing kapasran. Aku ora urusan kowe bener ta ora, Ai fa ujazi ku monggo iso malah ingsun kum sira kabeh. Urusanku mau inama ana mungdirang wis nek ingsun mungdiran wong sing meringat. Wa amrukun te perkarane sira kabeh ila wa maring apa. Wa hadza utawi iki ku qoblal ambis durunge den perintahno bil kita lawan perang. Dikul linabai mustaqarr wa sawfa ta'lam. Dikul linabai niku kedue saben-saben crita khabari. Mustaqarrun tenggon terjadi. Waktu konteks sosial iku dewae terjadi dhewe. Waktu nek waktu ya kok. Kang bakal tumiba apa nabak ing dalam waktu. Wasaki ulan ya bakal tetep pun apa kabeh dhewe waktu dhewe. Wa min ulan iku setengah. Sing repot iku maksudine nafsiri wa min ada buku. Enggak repot kowe kabeh dhewe momahe dhewe misale kere dadi suge dadi ke. Tapi niki keliru. Maksudnya Imam Jalalain kurang sitok. Wa min ada hukum ya kadang wa min naimukum ora mesti to. Watu izuman tasa watu diluman ya ana wae watu dilu ana manane watu is. Jadi ora azab to. Jadi ini hanya di antara contoh iku azab, tapi ora mesti napa azab. Mergo waktu izuman dasa, waktu diluman. Wa sawfa ta'lamun lan bakal ngerti sira kabeh. Utahe dawa sawfa ta'lamun mutar didun mutar sita umaring maksudnya ngincim. Cara ki Jawa namane ngincim lah umaring.